Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnomu kowe kanggo aku wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe madon teline asmara tresnaku katulus suci ora bojoko malah kok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa duweni lilo hatiku lilo najan batin aku keloro-loro nanging aku ragu wawa mergo atiku kebacut tresno ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnoku kang tulus suci rambo joko malah mbok blicani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nanging abot jroning ati sikat mergo aku ra melu duweni barengan wong endi lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu wawa mergo atiku
hatiku kebacut terus Lenggah Mas, lenggah. Sing dhuwur panggung lenggah, sing dhuwur panggung lenggah. Sing dhuwur panggung lenggah. Nyun sewu lenggah mawon nggih, lenggah mawon. Lenggah. Sing dhuwur panggung lenggah. Nuwun kala nuwun para pamriksa budaya kakung dalah putri kang satu krematan Morawa ke satu Bagyo Mulya. Wonten ing mriki lenggahan sampun diwancinipun paripurna pasugatan saking kawula sak rombongan. Satriya Baginda Putra anggenipun maring manglipur wonten ing ngarsane sami wonten ing dinten puniki. Wonten ing kawasan Kiping Gondang Tulungagung Jawa Timur. Mugi-mugi sabibaripun pagelaran wonten mriki kawula panjenengan sami kajabah dening Gusti Kang Murbeng jagat murah sandang buka tebih saking Sengkala Jumbo kang ginayuh. Rai kang pinuju sembadra kang sinedya kalih sedherek ing sambi kala mbok bilih. Wonten kirang-langkungipun kawula sak kanca nyuwun Gusti Samudra Pang sami salam budaya, salam budaya bangsa, salam paseduluran. Satriya Baginda Putra Anjing Bawana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin hatta ma fi ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkilahi tombo ati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane pengen pindhone salat wengi lakonono pengen talune wong kang saleh kumpulono kaping papat wetangira betaluwen pengen limani tikir wengi engkang suwe sak kabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi.